Arek ngendi? Arek mulan. Do turu, aku mau agek kok kono, gek balik melakno. Yo wes karepmu. Engko tak susul iki agek blonjo. Lah mama arep request sapa? Lah dijak mo. Kon request. Masakan 55 ku malah enak, sambel enak, lalap. Tutup kok kayane bakul gamis maliano. Heeh. Mm-hmm. Ora mesti buka. Aslinya enak dan murah. Enak murah meneh. Yo arep dijak ning kafe malah dipilih kono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi. Yo sing telas. Ini warung blonjo golek beras karo golek opo ngono aku nganti bingung ngir masak opo. Sampeyan masak opo, Mbah? Benjer. Opo wae sayuran iki? Kangkung, benjer, cabe. Si Mbah mlebu YouTube, Mbah. Opo, Mbah? Mbah iki arep masak opo? Arep ngendi? Arep mulan. Do turu, aku mau agek kok kono, gek balik mlakno. Yo wes karepmu. Engko tak susul iki agek blonjo. Lah rono ngeterne kembang gandul turu kabeh kek arep unggah ora penak tinggal sale. Mobil. Eh enak mobil lho, enak mobil. Dari Jalaro Yunar Kulon, aku mau ke Kulon ngeteri kembang gandul. Lah do turu kabeh. Terus nganu. Bali. Ajeng ini mama. Lah wong mama tak endangi nggawa turu. Kok ini angler kae. Heh? Buri jalu apa? Lah mbah. Pecah-pecah karo eh yo seragamnya ngono kuwi sing tipe apa ya yo ngerti masak yo bingung aku ki sayurane yo wis ngene-ngene iki senenge pol tapi gek bature mremblenger ayuke nganti apal kangkung ki enak Yuna sing seneng kangkung kangkung asli enak sing pecok lho yo. Sayur mayur apa iki? Nek genjer sing lanting-lanting ini ki ulet rumah aku. Apa ya? Memas. Oke, terus dicampuri apa? Tambah. Andalane. Apa yang ngono ya malah murah meriah ya? Lah, campurane apa terusan? Campurane apa ya? Yu. Teri ora mambu sawah terusan. Lah asale saka sawah kambune lendet-lendet ngono. Apa ne? Kuwi sing genjer kaya teri. Lah opo? Enak ya, Man. Ora malah enak to ya. Teri iki goreng sik lho, Teh. Lah nggih. Karo cambah dhele yu. Enak teri. Lah ndi ora enak nyanyar no? Cambah to. Heeh. Kuwi aku nek ijo-ijo ngono. Yo. Ning jero ora enak. Ora. Lah ya boten. Ngap ngopo to gembang ngono kuwi sampai angin iki cambah ternik. Oh, teri duwe teri aku isan. Duwe sak wembuh kok dikeilek anu kae. Bawang yo ora ndek bawang. Mengi arep masak iki bingung kok opo arep dimasak. Bawange pira? Bawange setengah kilo. Bayake dek kayane ayu-ayu. Ki Esti seneng gitu tuh kok nih. Kacangnya sekilan adoe. Lah iya. Iki bakule nek rungu guyu, Mbah. Kacange sekilan jare. Iya, kacange sekilan. Aduh, aduh. Apa meneh? Mending kene nek pendul-pendul. Wis ndek Lombok. Biasane. Apa? Nek genjer iki sing ngene iki malah mesen. Apa ya, aku kok seneng iki gede-gede kae. Ya gede-gede mambu ta. Mambu apa? Ambu kuburan. Pak ini siapa?
Neng sor kuburan nandure. Dolane malah diomongi ngono ora iso tuku. Ning gede-gede aku ora tau nggo, Mbah. Lah prepo dhewe neng gone ngkone kono. Ora nek jagung to pengen gue bakwan jagung. Lah kowe iki piye to? Kulak jagung. Lah ndi? Ari ngene nanang. Ya alah, pengen gawe bakwan jagung kok. Lah iki kok dengeran nggo tempe dodowo ngene iki yo. Kayak piran ngene iki? Goreng tempe, apa goreng? Iya gereh iki enak deh, iki dipayek. Iki cilik-cilik ini enak ya dipayek yuk. Tempe, goreng tempe. Eh? Sampai-sampai-sampai apa? Ngopo. Anaknya sopo ya gendong. Jebrot. Es blonjone iki wae iki tentang ora. Nggih, gua kuwi aslinya nek gur sayuran iki karo iki tok nes 10.000 cukup. Kae sing larang. Angger beras entek, minyak entek, bumbu entek, wis. Lah iya. Wong wedok iki. Ketoke diwet-iwet panggah yo boros yo. Aku mae sak yahene. Yang laku. Yang jajali. Anggere wayah bareng ya, Mbah. Gowe malah sak lebih. Pakan pitik. Hooh. Pitike kata. Ora jane, tapi wong sorenan. Lah iya. Wong wedok iki asline iki ya mumet le bagi dhuwit iki. Lah wong dhuwit sepira-pira rono. Lah nggih. Temune nek pas bareng-bareng lho, Mbah, kuran, Mbah. Gur nek pas bareng-bareng entek. Lah iya lho. Nek gur sayurane ora pati yo. Sayurane cukup. Mulana kula kadangan kula saking kebonan Mbah masake, tapi ya panggah duit ndendang teh. Ya kebon apa kubur gandul lan rodok putine kan. Terong. Gur ngono kuwi. Terong sak jam aku. Oh, kuwi nganu ding, yu. Yu wis ora apa-apa. Wis. Wis. Kae, berase kae ning arepe. 103.5. Eh, lah dalah. Kayak persiapannya gur nggowo piro iki? Gur genjer sayurane. Lah iya. Payah iki. Sing gedhe berase. Saiki pare nek ning ngono. Lah, tenan kurang, hayo. Iki gur nggowo 150. Padahal tak perkirane iki mau wis lebih merkirane iki. Lah yo, duh ndepon piro yo kurang yo? 13.5. Ya. Kok elekne lali nek dhek semono iki. Karuan jutaan ya, Mbah. Ora lali. Piro? Perkiraan gur entek piro ae gek jajali nek wong wedok iki nek ning warung wis ora eling. Tapi nek asli ora bareng minyak entek, beras entek ngono ki ora nemen. Minyak aku bandi kok lho rasane rutak maning manok nating kok. Lho. Dadi minyak tipe. Tak aden. Arep ngopo, Mbah? Nek ngatang dudu. Yo. Kecelengan. Yo guyu pasar iki yo. Eh? Duwe lo minyak ora entuk dinggo, engko tukune. Minyak Bimoli. Iya. Diwet-wet. Iya. Oh. Ya tuku jiwa kene. Padahal lah genjing kok. Yo mate kok. Lah iki ngono tuku meneh. Sedengi sing anu kae tem jenenge ra monggo lah. Eh siki. Iki apa tak tinggal kene sih aku nusul rejal ngulon ya. Iki lho payak iki. Nen? Lah kae mau yuna ngriko monggo golek mamake. Wong kula wong ngriko kabeh do turu. Gek bali. Ya. Wis belanja aku tak tinggal warung sih iki arep ngulon meneh. Lah kok yuna nangis goleki aku. Iki nen kluncul payak. Nggo kotek-kotek. Ayo Mbah, tumut Mbah. Belanja aku lah, kalau kena yuk, kita kali pita yuk. Alon-alon. Iya Mbah. Gak ada masang. Terus biasa. Enggak. Enggak.
Kapan berbunyi ini, Mbak? Ayo teman-teman ikuti rumah Mbak ya. Tadi tuh udah kesana, tak mau bolak balik. Lagi mau, Mbak Edo turu, takut terganggu. Dek, nganu yuk, nanti gula YouTube. Kayak saya pengen tangan nenek lama, aku berantus nih ngomong. Iki apa mau kok ngendi? Kilo, anu. Koyone enak iki. Piye mempeng mangan anu semangka. Sarni. Itu Pak Kontol. 5.000. Tapi yang mereka kacang ya jari sekilan no. Anu ne. Jarake sekilan. Ya lempar ke sana, Mbak. Kuwi lho. Pokoknya ya ora tostoran. Lah ya jajanan iki kene iki kebak meja dino-dino enek. Mbok gor anu ora enek esti yo ya panggah enek. Mbok apa karak mbok apa? Wong sit wong loro kuwi ya. Gimana Mbak Lo? Wong yo sedhi. Celuk kene ning itu dhewe yo celuk kene lah. Ya ini ngambil lepet. Nih entah nongkrong di gawe es buah enak. Males. Males bosok. Lah mama arep request apa? Lah dijak mah. Kon request. Masakan 55 tuh malah enak sambil enak. Tutup kok kayak nih bakul gamis Maliano. Orang mesti buka. Asinya enak dan murah. Enak murah meneh. Luar dijak ning kafe malah dipilih kono. Tutup bakul gamis malian. Asinya kuat paling mamak ya dijak ya. Lek jare SD nek ora nek mama ameng-amengen. Nggih, ora sing ameng-ameng kok. Mboten kalu ajeng ngemprok to, Mak. Heeh, sekalingan. Lek pas enek elis kae, yo anu, mama ora ke yo dibungkusne. Tapi doyan yo, Mak ge. Doyan. Apa? Bungkusne apa yo kae ayam apa yo? Sopiga yo. Oh, yo enek yo an sopiga. Senengmu jaremu iga-iga ngopo nek SD iga nek bungkus iga to enak. Sop. Sopiga. Bas sing wis ngger iso macak ya gelem. Mengi ora macak sopiga to yen awan kadang apa. Ya opo ayam bakar? Ayam goreng. Ya kok sopigane dibungkus sesuk dipenget. Anu apa? Bakti apa? Bakso. Ayame apa enak ning ayam kampung. Ya enak nek nggon pinggir dalan ya. Em goreng, sambelnya enggak pedes. Kalau longgon bakul pinggirannya mah enak nih. Em goreng tapi udah bakar. Kampung goreng.